Limbu asin. Kon rungokne swara kok malah cah loro birahi. Ya pena. Sun takon wartani raki. Panah dening aku truk. Mrs. Megan, aku kasih dirigen lihat tuh diku cedil-cedil. Apa? Nono ini. Ya. Digen, iku ada lengon iku lho. Jirigen. Mangan terus isi Digen. Janjiku Mau mangan eling jenenge sapa kuwi? Tarsimah. Sumadatra sing tias Suarane sapa iki? ing San, besan. Diluruske. Ora ingsun ning ingsun. Ingsun. Nah. Gandeng kuwi anu lambene londo wis sak karepe. Ngono lho. Bisa muni wis matur nuwun. Ora iki janjane sing ka negara barat ki ora mung telu. Burimu ki piye burimu? Parman. Baratus. Man. Iki lagu terakhir ya. Sone dandan ki ya sikile diwedhaki ndut kabeh. Mbak Romi nanti duet dengan Ngono ya bisi aku lho, bisi aku. Megane bisi aku. Kulite padha aku kulite. Iromi sing nyaut. Ayo. Nimas ingsun Jepang dadi Engsun. bersapa Megan ya rondo, Hiromi ya rondo. Iki nak penyanyi nggonku kuwi ora Nimas ning Kang Mas. Kang Mas ingsun. Lucu. Cipta lagu sing nyipta Nimas kok ganti Kang Mas. Mana aku beda. Ya. Silit ingsun prasama. Aku kaji yo. Apa kaji ora duwe silit? Sinakse. Yo. Ngisine saka kuping. nan bumi Malah sing nom-nom lho, mantuk. Hiromi, Tarani mbok gimah. Hiromi. tangi sentias Tangis pripun? ing tias. Tangis ing tias, ora tangis ing tias yo ora bener. tangi sentias Tani sing tias. Aja dikeki tak. Nek mbake tak bubrah engko. Tangis ing tias. Tangis ing wis repot. Biasa mawon mboten napa-napa Mbak Hiromi. Ngising karo nangis ya ora apa-apa. Terus mawon, ora mbayar kaken cangkem gablek. Terus mawon. Pak Joko lagi stres niki soalnya. Ora aja ngasih kaji yo stres. Wong kaji nyolong enek. Wong kena stres. Yo. napa dibaleni Ya. Ya, ora apa. Baleni. Dibaleni kok diparingi. Ya. tangi sentias Bagus. No yo. Aja ngono. Ini padang ram No. Saiki langgame bojoku sing nom. Nurhana. Ben, nama kobong. Nur. Muni Nur. Jane Kaji yo Iki kok. Nure loro. Nure Pak Bupati Pak anu.
Nurku nang Tegal. Oh iya deh. Ora melu ya? Mboten. Oh iya. Kaji kok. Oh iya. Maka. Yuk. Nur Hana, ya Nur. Ces. Pak Joko kupingin disumpel kanggo kapuk iki. Yo joget bareng yo Pak Joko. Interupsi. Nanti pada akhir sadurunge ompak ya isih langgam engko pas bar ompak wis dangdutke 97 kur bareng. Wah, iya ning Tawang ya. Terus tarik Nur. Ayo Nur. Tarik Nur. Kolore Nur.
Ya aja larang-larang pedhun. Bayar kan dhewe, titik dhewe. Heeh, enggak. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati ramane Raden Abdullah ibune Siti Aminah aneng Mekah lairipun neng Madinah madegipun la ilaha illallah Al-Haqqul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Shallallahu alaihi Jar mengundra mundane sang prabu Wiroso maju kowe tak remet jantungmu kowe ayo maju kene kok dhisik ya sabar ya iki kok dhisik lungguh wis kepengin mecah dase sakone sabar lungguh lungguh enjing bidaku muro saking nagri Wirata kungengkang pelokot Prabu sanan niro oleh Surya wedal liro
Ponangku nggih. Seto. Wonten timbalan iki ngadhawuh Paman Kincaka. Jebulane kuwi tenanan iki. Tang-tang adon-adon adu jago ditoni tenanan kuwi. Wangune kuwi wis tata-tata nglawan pun paman kowe. Iya. Paman. Kula namung mestuti dawuh pangandikanipun Paman Kincaka mewah Paman Purba Kenca. Bagus. Yen pancen kaya ngono, ora sandatak kesuwen. Lak bar kawat janget cincang pustak tata. Iya. Jagomu abarna karo jagoku piye? Mekaten iya. Kula istakaken. Iya, kula istakaken dawuh paduka Paman. Bagus ya. Saiki kaya padha jagongan. Iki mengko tataane apa? Kula nderek keparingipun Paman Kincaka menapa ingkang dipun kersakaken. Wani kowe. Iya. Wantun. Bagus. Tatawane bur manuk. Mangger piye? Bur manuk menika dos pundi? Iku ora kurang pengalaman kowe. Ora tau main kowe. Iya. Negari Wirata menika mboten wonten maksiat. Pramila totoan bur manuk menika kados pundi kedah pendan paringi dawuh Paman. Iki pancen dudu perkara maksiat lan orane. Nggih. Babakan ingkang sinandi saiki tak blakake ora bakal tedeng aling-aling, panane ngaling tedeng seto. Keparingipun Adon-adon adu jago iki sak temene. Wis suwe pun paman kepengin ngrangsang kalungguhan Madya Wirata, ngerti? oh ngaten. Yo, Lajeng aku wis jenuh. Aku wis ora seneng karo Kakang Prabu Mansowati. Tindakane babar blas ora tuwuh apa-apa tumrapun kakek pun paman. Lho, bur manuk iku tegese yen mengko jagomu sing kalah. Negara Wirata tak jaluk dening aku, kowe bapakmu minggat golek suaka politik yang diwai iso. nggih. Mosok baline yen jagoku kalah. Aku arep lampus diri, gantung diri aning alun-alun bareng. Semangatku harakiri tegese yen pancen tujuanku ora kelakon wong aku mati tonton dening wong akeh. Piye? Mangger piye? Keparengku kula badhe matur wiyun pesanipun Kanjeng Rama Prabu. Wah, kesuwen. Wanenono. Kenapa sih kowe anak ratu ingah ingi? Aku bocah desa kaya aku wane ngudhake jiwa ragaku. Aku wong Wirata, laire ning Wirata. Maka dulu wetu ning negara Wirata iku banyu Wirata, matiku ngrungkepi bumi Wirata. Hei! Aja petak sumbar kowe. Jagon desa kowe. Latal. Somong kaya ngono. Sesuk cangkemmu bakal hilang saka ndasmu, parat. Ayo, saguh ngetake di dapur mung nyang kayangane perkara yama. Wis padha aparabaran. Seta, Nggih, kados pundi Paman? tetekno atimu, Seta. Iki mengko sing bakal dadi sengsara, dadi wong gelandangan kuwi bapakmu apa aku, ya. Ora usah peniris. Wah, jadi gelandangan dilakoni. Nanging aku karo PKP wong Wirata gulung kepi wong Wirata saguh. Kali tentrem negara Wirata. Saguh yen pancen pun yo. Yo, mbok ngrasake. Ya, yen pancen kaya ngono. Senajan kowe kuwi ketoke saiki momyor, bayangan kowe dadi wong kere wis ana ning ngarepmu. Mung kari niteni jagomu apa jagoku ingkang bakal ndhisiki nyemplung neraka Seta. Hati-hati, Lowo. Hati-hati. Gatot.
naga nebati gemira caritanira nguni naga mati ki umambang katonku mawon wisanyo mananda kite manao tikro marang risang sayu Ye. Yen pancen kowe gelem tak eman. Aku kagum karo bagusmu, kagum karo tekadmu. Iku kudu ngerti. Ora ana telung pembangun kowe bakal dadi batang dari tangane Raja Mala ngerti. ora susah dadi meden-medene karo aku. Kowe aja ngajani menungso bajak ora jujur. Arep dikaya patek-atekku jejeg cilik lara gedhe temekaning pati. Tak antepi arep apa kuwi? Sumpah Rajiwa bekalan Brahmana pati kantar bau cekel sabuk milang tatur. Nyawamu wis muntuk maning bun-bunan maju Balawa. Cuk, banget sekali ati. Remet jantungmu kowe. Lambune telat. Desa ya. Ospek niku ora gedhe. Ben kontrol ya. Yo, sing jenenge Balawa. Iya. Oh.
remuk-remuk dadi awuh wandane. Oh lah salah. Wah ini teman cepet mbik. Aku kasihan aku kasihan. Cangkemmu. Susarmi. Aduh bagaimana menurut aku. Biyen tau diamanati. Raja Mula mati sedina kaping 7. Kepulke sendang watari. Wo nggih. Wadya balamu sing sisi kono kae diketapke kabeh. Gelungane Dudari. Nggih wis akan tau. Jegurke sendang watari. Nggih wis akan tau. Sendang watari. Mupal, ayu panguripan.
lawan malaikat kowe Balawa. Ora bakal tinggal iki lho. Katon tele-tele emblokis kok kene. Jebol dadamu. Om maju. Gara-gara hanggung gegirisi horeg bumi lesus aprakempa lindutan ana padhate sintru ler umucakan jolo gede ya Kartika tibeng kesma Besan siap, besan siap. suarane Jibrek siap. maglo kilat tatik magenturan ora kasih gumuruh pati urip katrajan gara-gara Gara-gara anggun gegirisi orang pemilisan abrakempa lindungan ana peduli lawan mengkaton sintru Werno ucapan jalaniti Kartika tibeng keswa Sarane jumaguan Lilangati magenturan Orang nesek umurmu pati urip Katrajan gara-gara Wancine gara-gara Orang bumi pratempa Rindutan pedoti bawana katon asemmu Umur sarane kan samya anggung sing gesang isine gara-gara ora sandang lawan bakal ora tuni pragampa lawana katon asemun suarane kan samya anggung sigesang makun isine Rampat go. Marmoyo
ayo Pisan. Lan bali ulun kepenak tenan jaga iki Mas. Lah ya kepenak digarap. Awak dhewe wangi latihan kaya ngono kok ora kepenak. Lah iya. Aku ki delok latihan iki ya ameng-ameng nyawa. Lah iya. Latihan ki ameng-ameng nyawa iki. Ayo buktine ki mong pekol garap kiprah meh 3 jam. Ngangkat sikil ki pisan apa pindho? Nah, aku wangsul ya pisan, pindho gegeblak ngono kok ya. Ya aja ngono. Wong jenenge garap kuwi beda-beda. Kuwi. Ngono. Kuwi ngomong-ngomong, Gareng Pedro. Iki ana pedoman tekstual. Nek menungso kuwi nek ora ngaku kleru, ora ngaku reget, kuwi tegese menungso sing jajalaknat. Itu menungso. Sebabe 4 terdekat dari yang hina itu semua dimanfaatkan oleh manusia. Upamane Ini apa Kirun? Dawuh. Siji arane makulat. Makulat ki basa Arab. Basa kene pangangang. Panganan sing paling enak kuwi sederhana nek endhog. Endhog kuwi metu saka siliting pitik. Silin meneh. Aja ino-ino lah iya. Ping pindhone masrubat. Apa kuwi? Masrubat kuwi minuman. Minuman sing paling manis legi kuwi madu, metu saka siliting tawon. Ping telune malbusat. apa? Sandangan. Sandangan paling apik iki sutra. Sutra ki metu saka silite ular murbei. Terus iki meneh. Sing papate markubat. Apa kuwi? Tumpakan. Dari Imam Ghazali kuwi tumpakan sing paling enak ki wong wedok. Sebabe metu saka Tanggane silit arek ngono kuwi to. Dadi ora metu saka pas-pase. Dadi menungso kuwi wajib bebersih. Carane bebersih kuwi kaya beras nang jerone mesin rice mill. Kuwi putih ora mung mesine. Ning antar beras lan beras ketemune aku, Bapak Joko, Bapak Madep, Bapak Kirun, besane Bapak Cerikin, Ibu Ciblek kuwi merupakan alamatul mahabbah silaturahim lawan masyarakat Karanganyar. Ngono. Perkara dibayar ya wong awake dhewe kembroblos kemringan. aku tak takon. Iya. Sing bener kuwi silaturahmi apa silaturahim? Sing bener kuwi silaturahim, tapi ditulis nang basa kene jenenge silaturahmi. Padha wae. Senajan silaturahmi kuwi nek cara apa kuwi mau akidah bahasa Arab, silaturahmi kuwi tilik wong mriyang. Oh. Tilik wong loro. Nah, iya ngono kuwi. Nah, iya kuwi. Assalamualaikum Cak Kiro. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Cak Besut. Oh nggih, kula besut. Alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang wigati ndedonga sesuai apa yang diaturkan Pak Bupati, masyarakat milai penjabat Pak Bupati ngantos RT RW sampai Pak Hansip, pokoknya kabeh wong sak Karanganyar diberkahi kesarasan lahir lan batin. Selamat fitnya wal akhirah. Allahumma Amin. Urip yo duweni ming donga. Donga duwe napa? Kekuatan yang paling hebat ki donga.
duwe dhuwit nek ra ndonga ya malah ra karu-karuan, duwe pangkat nek ra ndonga ya ora karu-karuan, duwe jabatan nek ra ndonga ya ora karu-karuan. Ya aku krungu bocoran Cak Irun. Nggih. Bocoran apa? Kenaikan bahan bakar jare nek sepeda motor roda 2 kuwi jare arep ento prioritas. Muga-muga ya ngono ya. Mugi-mugi mawon. Nek aku kok ndongane muga-muga bensin seliter 100.000. Pira? 100.000 kowe muga kemacetan di Jakarta bisa terjawab. Di samping niku nek bensin niku larang. Bensin niku nek larang berarti masyarakat Indonesia makmur. Nggih. Iso tuku bensin rega pirae monggo. Iki mung kanggo gawe Rega pirae monggo Siap. sing penting barange ana. Rega mundhak barange sulit ya malah mucet nih wong ojek-ojek karo. Cak Irun. Dun. Yen aku penting wong urip wong kaya wong cilik kaya aku ngene iki sing penting iki duwe teluras. Ras 3. Awak waras, duwe beras engke mangko 3, manuke giras. Wis, ora usah mikir bensin. Manuke giras ki tegese manuke nang nggon kurungan ora suwe. Nah, Alias peltu. Apa kuwi? Nempel metu. aku kaji. Kaji kok ora tau kentu. Ngawur. Apa nek ngono iki apa ya tetap undang-undang. Nuwun sewu. Nggih. Nek nggon ngoten kula ora melok komentar wong aku wis ronggone kok. Tur ya wis kulino. Wis apal ya? Wis apal kok. Lah arek apa wong urip sing digoleki ya mung bolongan. Betul. Duwe omah renek bolongan lawang ya arep metu kondi. Nggih lho. Duwe mobil renek bolongane ya metu kondi. Bareng ngrungokke kowe kaji arep mlebu omah ya butuh bolongan. Lah ngene iku duwe bojo gene ngonoane ya Parman meng nang ndi man. Parman malah wis teko ndi-ndi bocah dikon nyinden kok malah parkir. Ayo blek ngadeg kok kowe iki bintang tamu. Ngadeg blek, aku tau udut sik. Payo. Abah, beset tuli udut gede banget pipane. Kowe rasa mbayangne neko-neko ya ora teko. Aku ora mbayangna ning Iki aku. diparingi Cak Irun. Amin. Hebate nanti. Ya melarat aku wae kok ngono. Niki mangke kenaikan bensin pun ora sadho ngresula. Dibuktekno nek rezeki niki saka Gusti Allah. Amin. Sapa wonge kang sujud Gusti wah tarif utawa Nggih. tidak. Sing syukur bakal ditambah barokahe, sing kufur ditambah laknate. Leres. Wis jelas niku. Wong panjane singkatane BBM. Bola bali mundak ya biasa. Tur sing garap lengone lak Pertamina. Per tahun naik. Lah nek BBM larang ya rasa nganggo BBM SMS ae. Lah terus Ayo wis to. Malah niku teng nggen Jawa Timur iki enten wingi nang TV lho. Pripun? Dadi ngangone tabung gas. Terus Niki mawon kula badhe antisipasi tenanan. Kini kenten lho, Bu niku presiden sinten wingi kan jorok-jorokan antarane SBY kali Jokowi ta. nggih. Sing ngundhake njaluke SBY emoh Jokowi wae. Iki garis tengah mawon nek bensin boten mundak negara kita itu rugi 1 hari 1 triliun reng terus. Nggih. Oh, ngono. Nggih. Nek mundak. Nggih. Nek mundak ora rugi 100 triliun luwih. Nggih. Sing penting nggih masyarakat syukur mawon sampun. Angke. Nek perkara mahasiswa demo monggo wong demo Nggih. dilindungi undang-undang. Mila saking menika tur wong Indonesia iki sugih-sugih. Buktine sing bakul-bakul nika kon bayar pajak ya iso. Sing tuku montor sing bayar pajak ya iso. Mlebu Tawang Mangu bayar pajak ya iso. Berarti masyarakat Indonesia iki sugih-sugih mergo iso bayar pajak. Lah sing ra sugih iku ya sing nggawa dhuwit pajak oknum go minggat kuwi. Kuwi uteke malah melarat banget Terus udah nggaglaki duit negara. Nggih niku melarat nalare niku ya astagfirullahaladzim. Muga-muga bangsa Indonesia cek bodho duwe isin.
Isin Lagi. sakniki larang wis larang Niku. banget isin niku. Nek perkara isin niku niki enten sairane lho, Cak. Pripun? Sing namine wong isin niku tegese wong iman niku wuda. Sandangane takwa, Nggih. perhiasane Isin. isin. Ya. Nek wong ora duweni isin berarti ora duweni takwa. Nek ora duweni takwa berarti wong iku wuda. Tuh. Nah, wong wuda niki enten telu. Siji. Siji bayi, loro wong edan, ping telune kewan. Oh. Lah nek pejabat-pejabat wis ora duwe isin niku kelasé monggo, bocah bayi wis gambreng. Wong edan nyatane waras. Ya klebune hayawan niku wae. Nggih. Ya. Nggih. Lah diarani ra duwe isin piye? Wong desa niku dilokke, "Oh, kowe kok nyolong jagung nesu." Jagong manten niku kowe ora jagong, nes isin. Lah kae wong dhuwur-dhuwur sing sekolahe pinter maune penjabat kok malah nganggo slandangan klambi KPK kok malah dada karo guyu. Kowe jane uteke iki nang ndi? Ora duwe isin kuwi mau. Oh ya Nek wong isin ki jarine gampang tambane. tambane no. Tambane piye? Dingkluk. Ora usah isin. Ya ora ding Wong dingkluk ngono wis reng-reng. nun. Kuwi babi, kuwi mulane anak babi ki mlakune ndingkluk ki ngerti apa ora? Nah, Apa? Mergane isin mergo bapake babi. Jajal nek kae babi bapake gareng, mlakune mesti ngene iki. Nah, ngono kuwi pincet ngono. satu pertanyaan untuk Cak Kirun. Nggih. Yen negara Indonesia dikatakan sugih, tapi kenapa kok tiap bulan, tiap tahun saya akeh sing TKW, TKI piye Cak Kirun? Nggih niku mula aja seneng dadi nek kula mboten kok. Bojo kula ciri rasa dadi TKW Mas, ayo buka pecel lele. Ya. Bukae saben jam 4 sore mesti laris dagangane. Ning kuciwane lah kok sithik bathine. Terus bojo kula usul ayo gawe blumbang dhewe, ngingu lele dhewe. 3 wulan lele kula jegurke blumbange ketok gedhe-gedhe. Terus kula jegur kalih bojo kula melok nguras lele. Arep jakel lele lah kok aduh biyung kleru leleku dhewe. Niku Cak Kirun leres Cak. Nggih. Mapane Lombok ki regane larang to. Kalau sejengkal tanah kita tidak boleh berhenti dari tanaman, nandur lombok dhewe, apa-apa dhewe, swasembada pangan. Nek semua desa di Karanganyar bisa berdikari, kuwi wong Londo kuwi wedi kabeh karo nang kene. Wong sing arep ngrusak NKRI kuwi bubar kabeh, mergane masyarakate iso gelem mandiri. Oh ya. Saestu lho Pak De. Ditandur. Purwokan dene kudu nganggo kaya Cak Kirunmu ngapalke. Nggih. Anane ngapalke sebab niat ingsun supaya laris dagangane. Nggih. Mula londo-londo sing jajak kene wedi karo Karanganyar sebab karo kondako pake. Mburi. Cinta alam saka Pak Bupati niku lucu e. Dalan provinsi dipatok karo Pak Yuli. Ngomong karo aku Mas Tus tak patok kowe, ya perlu gubernure dilawan. Lah wong pajeke mrono kok dalane ora didandani. Tak jak usulan karo Pak Gubernur, kebenaran Pak Gubernur ya kupinge rada bolong. Rada mendengarkan apa kang dadi aspirasine para bupati. Nah, Sedaya upaya kanggo kesejahteraan masyarakat. Sing penting didongakne Pak Bupati sedaya ingkang wonten Kabupaten Karanganyar tansah syukur ben kabeh makmur. Mesti Penjabate jujur, rakyate tafakur, akhirnya besok selamat donya neng kubur. Amin. amin. sing penting nek gelem nanggap wayang slamet bupatine wis ngono wae. Amin. Jalma lipat sapandurata mau. Nggih. Ora sadadak ngucap kabeh sing ana pepanggungan ku wujud pandonga. Coba apa batik ana gambar soklat-soklat made in Karanganyar. Coklat saka tembung cocok dan melekat di hati masyarakat. Cocok. Pak Bual. Cocok. Oh, kuwi Solawati nganggo klambi apa warnane? Pink. Saka tembung pink apa-apa kuwi? Kuning. Kuning. Oh, kuning. Kuning. Iki Berjanji, pokoknya semua pemerintah dari Pak Bupati sampai bawahnya lumaku kang pening. Oh, ijo. Oh, yogone entus ki ana ijone kuwi. Ah, itu sorry Kanjeng. Yogone Kanjenge iki ana ijone. Wis cetha. Itu mendoakan semoga dalam telu Pak Bupati sak bawane wis iki judune. Dadi wayangan iki dalam telu iki terus duwe bojo. Ora duwe
bojo. Bintang tamune sinden ciblek. Nah, kelambine Orang kok. Nganggo. Ndak kok Nganggo apa? klambi, kok ora nganggo klambi. Kowe iki ya padha aku. Nganggo, Bah. Kaya nganggo ijo. Jak, Joko. oh ijo plontang-plontang coklat. Nah. Nggih. Ya pancen mung kuwi duwene. Terus ya diartekno to ciblek. Ciblek. Tegese ciblek piye? Cilik. Tapi kena digeblek. Ya ora wong cilik ning belek. Oh. Belek yo. Kula ajeng pamer lagu. Monggo. Lagune jenenge Kates Godhong Gandul. Kula ajeng nyuwun gungan kalian sinden Karanganyar mriki Mbak Nur Handayani. Itu riyen sindene Pak Purbo niki derek kula. Ora ketang murah-murah derek. Nur tangi Nur. Ya, Lagu napa? Ketanggungan. Kates Godhong Gandul. Aku kula selawase dadi dagelan gandeng sinden kelakon pas ki ya mung ciblek tok lho. Sebabe Kok pas, Bah? Lha iki lho pas lho ngene iki pas. Ndek bojo kowe penak. Mending. Alah. Dhe bojo aku mending timbangane dhe bojo kiye ki. Oh nek kuwi ya ora tandingku aku ya kowe iki trima. Terima. Jarik ya cukup setengah meter mak sret ngene wis. Alah. So nek pomo tak jak jagong manten ya serasa tak gandol ning buri. Wis. Ora usah nganggo jari. Guys, Cukup nganggo tisu dicempal. Elah, diadai kresek dicangking niku cik cuk ngene wis. Wong Kaya batang tikus. Kates Godhong Gandul sinembang etes keloro mandul. beres, Pak. Kaji kok ngono ya. Beres yo, Kates Godhong Ya. Gandul. Yo. Yuk. Senadyan pahit rasane nanging gedhe kasiyate godhong kates godhong gandul luwih baris memang betul manis pancen perlu nanging tipas panggonane janji manis pertamane jebul pahit tibung burine jamu godhong godhong kates awak sehat kerja beres jamu godhong godhong gandul ora bingung ngalor ngidul aja ngumbar janji manis jebulane mung ngapusi luwung pahit pertamane nanging manis tembe burine senadyan pahit rasane nanging gedhe kasiyate godhong kates godhong gandul luwih baris memang betul tembung manis pancen perlu nanging tipas panggonane janji manis pertamane jebul pahit tibung burine
lagu jenaka kuwi. Ya. Nah, itu wajib dibengkeli apa bagaimana caranya sik kan. Piye carane nembangi supaya menjiwai. Oh ya. Depan pakai A. Agodong kates kita mentel. Ini melu aku apa kok melu aku nun sewu nanggonku sak jam beres. Agodong kates. Nah, agodong kates. Agodong kates. Agodong kandul. Agendal kendul. Aku rapal kok. Asumonggo. Ngono. Cek, Pak Tos. Iki. Kula tak ngetokke karya kula nggih. Monggo. Nggih. Kambuh Gumendhung Kumalungkung. Ning lagune ngampil lagune Suwargi Pak Narto Kambuh Pangatak. Oh nggih. Kambuh Pangatak. Ning judule Kambuh Gumendhung Kumalungkung. Nah, Sing bawane sinten? Monggo Mas, bukanipun saking Bunang. Persis tabuhane kaya Pangatak. Roluji, rolumo. Monggo. Wong Sanggar Bima Putri Muni. Ya. Yo. Gumendhung Kumalungkung. Iki padha wong kang ngaji kupung. Udan talak wedok-wedok padha boleh. Yen ngono ra yasin kujur. Tata krama ora kakon. Loroji. Ya loro. Pancasila diukur. Budayane ajar kumur-kumur. Tanpa guna ganti dasare. Eling omah koneng dhuwur. Nulari sing ana ngisor. Monggo satu malih. Kamare. Yo. Ayo sing padha rukun. Makarya manunggal jroning kalbu. Oh, tesem. Perkara padha dirembuk musyawarah katontra ya pripun Pak Joko Pantus Hebat tenanan iki. Bagus. Hanya satu kepareng saya memberi kritikan. nggih pripun Itu bagus jelas. Kritik terus ora tau gawe kowe. Lah gaweanku isih ana lagu. piye kritikku piye Kritikan saya itu luar biasa isine. Isine luar biasa memotivasi karo kanca-kanca eling Pancasila. Nah, disitulah. Mong yen bisa kuwi panjenengan gawe dhewe kang cakepane itu lagune dhewe. Nah, itu namanya hak cipta dan itu engko wah ana apa kuwi royalti. Ana setunggal contoh Gusti Benowo. Ini sudah pernah dengan saya. Pripun to Mas? Saniki lagu keraton gending-gending bawa keraton niku. Nggih. Niku mung mboten iso gawe bawa dhewe niku. Isine diganti, iki diganti. Ngoten niku Kuwi jenenge plagiat. mangke riyen Pak Joko warga Pak Narto niku tau nyilih gending napa mboten Oh, nggih. nggih tau nyilih gending tau pamane gendinge Gandariya niku waune napa cao kletak nggih to Cengelek tangi maneh. nah
Niku lagi disalini kali Pak Narto, sing disalini cakepane. Nah, napa kula salah nek kula Mboten salah. Sing nyalahke sinten? Harapan saya menika jarita kados klenthung nika lho Mas. Wah, itu luar biasa. Ciptaan iki mantep. Wah, sudah. Niki Pak Mantep, kula gawe lagu, kula angen-angen kula tokke teng nggen Karanganyar niki. Mun kula mimpi nggih, kula nyuwun wekdal nggih. Nggih, monggo. Nggih, jenenge Tatu Tresno. Ayo Gong kowe tangi karo Suci Gong. Oh, ana Tatu Tresno. Ya. Tatu Tresno. Wong jatuh cinta ning ora ditampa ngoten lho. Oh, iya. Nggih, sampeyan ra sering to ngoten niku. Mau kerep. Nggih. Ngono. Ya. Maka iki trompete anu apa saksofone anu. Heeh. Iki Mas Honggo barang ya. Yo, Tatu Tresno. Ngadeg kok, Gong. Ayo Gong. Aja mengulunggo lho ngadeg ben ketok ngono. Iki besan barang nanti. Dalang saka pengking mengke besan mengke riyen iki kula pameri iki riyen nggih. Kula aturi mengkrotok ngoten niku nggih. Nggih, dados karon tembunge seroke. Nedenge kangen sliramu mung iso nyawang gambarmu sewu kalang sewu cara tak tempuh mung dadi tatu. Tresno dudu mung lamunan sayangku, tresno anugrah ilahi Kang suci nanging cepung mawar mung natoni jiwa ragaku. Tatu tresna kehilang taken seminggu tak gawa melek lan turu Warane kaya Sayap sembilu. sembilu sayap sembilu. Sapa sing bisa nambani ora liya mung aku dhewe ilang siji gantine sewu ngapain mikir raimu ngapain mikir raimu ngapain nedenge kangen sliramu cintaku bisa nyawang gambarmu sewu dalan sewu cara tak tempuh mung dadi tatu. tresno dudu mung lamunan Sayangku, tresno anugrah ilahi Kang suci cepung mawar
anugerah ilahi sayangku. Kenapa kamu kemudian menyakiti hatiku dan membohongiku demi cinta? Bisa nambani ora liya ya mung aku dhewe ilang siji gantine sewu ngapain mikir raimu ngapain mikir raimu ngapain mikir raimu ngapain mikir raimu Woi, Wah, apik iki, Mas. Jin. Patute jan iso mulah malih. nggih. Iso dono-dono. Ki berbicara tentang cinta. Barang. Ya Srindro. Wah, Apik iki, Mas. Nggih, Pak. kreasi, kreatif. Iki nggenku belajar teng Pudak Payung, nggenku belajar teng kene Karangpandan, ten iki hasile Pakde. Nggih, apik. Kenging nggih samben-samben. Dadi kanggo gawe njaga ben dadi bupati ora gaglaki duit negara, iso mayang kaya ngene entuk rejeki. Amin. Matur nuwun Mas Yulianto, sering-sering. Cinta adalah mujizat kehidupan yang tidak mungkin akan silau oleh kemiluan harta. Pengembaraan spiritual dari Sang Maha Suci. Balowo mengke riyin mengke sabar derek. Sabar. Bahkan teramat suci kalau diucapkan, itulah cinta seperti tadi. Oke, saya apresiasi, salut. Saya dengan Kang Mantep tadi juga salut karena Kang Mantep nyiarke aku nyilih nggone Pak Narto. Ya. Bagus. Ayo no, harus diakui apapun yang terjadi itu karyane wali guru saya Pak Narto Sabdo. Besan. Asmaraku telah pergi. Wah, iki. Cintaku telah pergi. Manakala malam menyelimuti dinginku, aku selalu mengingat bayangmu. Ingat kok bayangan goblok-gobloke wong. Sakarepe cangkemku. Manakala ada suara langgam melengking di telingaku, aku selalu mengingat dirimu. Kini engkau telah pergi dari sisi hatiku. Apakah engkau melupakan masa yang telah lalu? Reng, ngono kuwi Reng. Oh, Wiwit. Alah, mandek. Aku arep ngomong Nurhana kok mlayune rono iki lho. Hai orang-orang, dengarkan apa yang menjadi petunjuk dan sesurah para arif dan bijaksana. Tidak akan terpengaruh oleh dua hukum yang disadap manusia. Ono awan, ono bengi, ono urip, ono mati, ono kupul, ono pisah. Kodrat dan kodrat, maka artinya kodrat. ilaha illallah. La ilaha. Tuh menganing takbir. La ilaha. Gun para rawuh. La ilaha illallah. Khususipun kantun dhateng piyambak para menika kantun wekdal blubusan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. boten estu pun kubur amargi mayitipun entus pun urip. Berapa saja? Apa San? Moh kalah Nah, puisi. Puisi deklamasi. Nggih. Eling-eling Mas Alon. Oh. Iki sing Iki wis banter puisi Jawa. Ning ning.
Eling-eling Mas. Tolong serius. Mas besut. Serius. Dalem Serius. Tok. Puisi Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Becik ketitik ala ketara. Wis. Alah. Oh, aku lagi ngematke. Lah kuwi wis maknane duwawa banget. Kowe arep ngomong apa eling becik ketitik ala ketara. Khususé ibu-ibu sindan kabeh. Atu tresno becik ketitik ala ketara. Ngoten nggih. Lah wis Bener kuwi. eling lan waspada. Eling nang omah kowe ndek bojo, waspada aja nganti konangan. San. Kandakno San, aku arep duet karo Nurhana. Siapa? Nah, aku. Kandakno. MC. Para persawan Bapak Bupati yang terhormat, mohon izin Bapak Wakil Bupati, para bini sepuh dalang, tiga dalang maestro, mohon izin Sadirin yang terhormat. Hadirin kok sadirin. Hadirin. Sadirin ya dadi hadirin ya teko kok datang. Oh ya. Mbak Nurhana, ayo deh. Monggo Mbak Nurhana yuk aturan minggah wonten ing panggung maring panglipur para pamirsa mugi berkah Allahumma amin. Mbak Nurhana datang penontone ada senang wayangan tiga dalang berkah Allahumma amin. San, oh bocah ayune kaya ngene lho. Kaya dibuang kaya picek nang bojone. Ya Kurang apa? aja ngelok. Ampun ngaten Cak Diki. Aja ngelokne wong kowe ya wis ping 4 ngono kuwi. Wong pegatan kuwi duweni Kene, apa Nduk. jenenge pengalaman dhewe-dhewe aja dicampuri to dudu perkara ayu lan orane. Ah, Nggih. Kebenaran yang hakiki, sapa sing ora pegatan tak bro? Aja Urip nang donya sapa sing ora pegatan? ora sama komentar. Astagfirullahaladzim, pegatan kuwi pegawean halal yang sing paling dibenci karo Gusti Allah lho. Nuwun sewu Kang Besut. Nggih. Cak Besut aja komentar yo nduk delok kowe nang tengah tak jejeri karo Dikin. Nggih. Jan kaya arep entene wong kencing manis. Kaling-kalingan geber. Ono. Rasaku mentar wis to meneng ae ibu-ibu barange meneng ae bengi iki wis to ngono. Sami sugeng Bude Nurhana. Injih pangestunipun Mas Bagong. Bekti kula katur Bude. Aduh ampun. Nggih. nah. Lah ya. Nembang apa sa? Aku tak nembang muga-muga sing iso. Rada maju sini. Sik nyuwun ambulan. Kok nggih apa bulan? Pak Joko engko gek semakut. Nggih. Aku urip sugeng dalu Mbak Nurhana. Sugeng dalu Mas Gareng. Sampun nuweni putunipun. Oh sampun. Alhamdulillah. Nova mana? Panjenengan kalau wingi sampun nggih. Oh, kula sampun. Alhamdulillah. Kalian sinten Pak Joko? Oh, kalihan bojo kula. Sing pundi? Oh, sing alah ngombe manasi wong kok juga. Aja kok komentar. Astagfirullah. Trimo nenae. Nggih apa? Wis to kowe engko apa gelem ae metu sing antri wis to. Paling ora Satpol PP. Wong pamantepe gelem e. Janjane dek aku wis rindu. Wis 2 taun lawase ora ketemu.
Eling-eling Dik jamane semono runtang-runtung anane ra ono liya Halo nonano Harataya ana teklek kecemplung kalen timbang golek aluwung balen Bonang Pancer Miki Mbak Nurhana saestu wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulusing ati Janjane Dik aku wis rindu wis 2 taun lawase ora ketemu eling-eling Dik jamane semono runtang-runtung anane ra ono liya Harataya ana teklek kecemplung kalen timbang golek aluwung balen awen saestu wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulusing ati tak dikene aku tak takon mau parikane ana apa teklek pira? Ana teklek kecemplung kalen, Terus timbang golek aluwung balen. nek aku apik kalen kecemplungan teklek. Kok piye? Timbang balen mung golek. Nek kula mboten. Piye? Ana teklek kecemplung kali. Terus Ilang. Niki enten woro-woro. Gelar Gelar wayang kulit dalam rangka HUT Pasar Bekonang Sukoharjo malam minggu niki tanggal kalidoso kalih November. Apa kali desa kali? 22. Goblok 22. Bahasa Indonesia niki 22, basa Jawa niki kalidoso kalih. ya Ora mudeng basa celathu. ya ora apa-apa. Karo 22 itu bahasa Indonesianya mesti 22. Iki 22 November 2014.
lakenipun Puntadewa kebyak dadi ratu. Lakonipun. Boten saged. Nek takon pripun? Taken. Ngongkon Ngangken. lakon Laken. nah nggih wong kandhane ngeyel kabeh kuwi lho Rama Madya kok. cah-cah ora padha ngerti bahasa ora ngerti sastra Ngono. malam minggu tanggalipun kali dosa kalih November 2014 Laken Puntadewa kebyak dadi ratu dalangipun Ki Darmadi. Wah. Alah, ngono. Yo, sapa? Darmadi. Oh, Darmadi. Gurune Oh, ora mayak anu, aku ora nonton aku. Lah kenapa nonton adik ora wegah iki lho? Anu, mayang dhewe aku. ora kuwi Mas Darmadi ki gurune Pak Mantep. Kok gurune? Lah kowe nek ra diwendok Darmadi po suaramu apik. Iki ana layang sing surasane katur beliau Bapak Bupati. Ya. Ngersake lagu Blitar Wong Donya Gandrung. Te akeh. Lagu menika teruntuk Bapak Dr. Andes Haji Yuliatmono Amin. MM sekaligus Bupati Karanganyar. Juga warga apa ki Sekato. Seharusnya Pak Yuli dapat muri dari pusat seumur kami baru kali ini memimpin yang handal di bidang segala khususnya pembangunan maupun bidang di segala bidang seluruh bangsa Indonesia tetap berusaha. Ora berbidang-bidang lah. ora segala ku lho adik sapa karo bidang kuwi lho kok angel men rumangsaku. Aku bengi iki matur nuwun sanget dene Kang Sukron kok rawuh. Kok Lah pripun? Ani ye ngono. Kang Sukron kok ukuran pira iki? loro? Nuwun sewu Kang anu kyaine. Heeh. Nggih. Ukurane pira kaca tingale karo ngek Kang Mantep pira. Aku tau kegedhen nek ngene iki. Piye? Cocok kok cocok. Tau mok wae iki genah ukurane kegedhen. Heeh. Aku nang jeding geblak. Lah ngopo? Lho kok sakmene aku. Langge lah suci nanti ngangge kacamata plus mawon. Ah, gandrung mau ya. Enten kucing Melayu. Mas Jokedan. Nun. Apa? Gandrung. Gandrung. Ya. Sing ndi to kuwi? Non nonpong yen lagi kan. Ah, aku ra seneng-seneng sing lagu ki mau. Sapa sinden-sinden Karanganyar? Sadurunge wayangan bubar do mulih padha karo ngurangi umure dhewe. Ngomong kari mangan karo ngombe kok dadak. Kang Besut, Dalem sing sampean anu ngendikane niku mboten percaya. Wong nika wau malaikat ya mau nyabut kabeh kok. Ngurangi umure piye wong kameng Parman sik esuk ki mulih. Wis sampean ning ngono ki karo miringi kene. Alah, cirine sapa prek ngono kuwi. monggo. Janjane Dek. kuwi. Lagu apa ta? Gandrung. Gandrung. Takon karo aku ki lho. Ah, piye Mas? Gandrung, gandrung menehno blimbing kuwi. Oh, dahsyat. Kene anu tak njaluk sapa iki? Ayo, Bu. Anu ganti-ganti mau Nurana. Ah. Saiki anu lokal. Sinden semene Lokal. dimasak Ah. tengkleng apik iki. Kene Dik, Sapa sing Bang? iki sing lemu Mbak sapa Duet iki? karo aku. Mbak Yuli karo Yuli Mas Joko. Kowe ning kono ya, Mas? Nggih, kula teng mriki. Heeh, kene. Mbak Yuli wis mudeng rum Ayo, karepku. ngateko Mbak Yuli kene. Lagune Gandrung. Wis bener kowe nyanyi ning kene, Mas Joko ning kono lek dibarengne soalé meteng kowe. Kene. Mas Joko ngadeg Ora ngono. men ketok saka bayangan. Mbak Yuli, Sikile dhuwur. panjenengan salarik kula salarik, panjenengan salarik kula salarik. Oh, Nggih. Tetos. Irama 70 dangdut. Oh, pian wae lagi gandrung. Ngarep nang ndi? Arep nguyo. Nang ndi? Arep kembang. Arep tak tambahi kok do mulih.
tuli mledose gunung Yuli Yen lagi naksir raper tuli perang nuklir Yuli yen lagi naksir tretak jarene wis jodoh apa duweke wong loro wong yen lagi mikir raper tuli donya kiamat wong yen lagi nyenengi raper tuli mengko inflasi Sabian rang duwe duit direwangi kridat gride jarene wis jodoh apa duweke wong loro irung bangir duweke sapa dek ireng bangir yo lambe duwe tipis duweke sapa dek lambe tipis yo duweku janggut nyatis duweke sapa dek janggut nyatis yo duweku rangke ane duweke sapa dek nyatis yo duweku iki piye dek duweke sapa dek mestine ana sing duwe Arep yang ndi to yo? duweke sapa dek Arepmu yo. ana sing duwe iki piye dek duweke sapa dek Ora bertahan. mestine ana sing duwe mestine ana sing duwe Yo wis yo rampung yo. Hah? Pun Ya. jam wis punjul jare cebar jam 2 iki jam setengah 3 urung apa-apa jan. Cak besut Dalam matur nuwun saged kepanggih pangapunten sing kathah. kula sing ngucapaken dereng ngucapaken ngaturaken wilujeng anggenipun nampi amanah Nggih. saking rakyat ridhanipun Allah mugi rumentah dumateng panjenengan. Nyuwun donga nggih, Cak. Amin, wis jelas ngono ku jelas. Satike Donga. nyuwun donga. Nggih. Satu-satunya Ibu almarhum Ciblek kula nyuwun donga. Esi urip lah almarhum. Lho, lah kok padha ngadeg di Karmidi ya mulih bocah kuwi. Bar nusul Parman kowe mengko ning kono ora petho aku tadi. Ngono. Ya. Yo, monggo, bareng Monggo, basuke nderek. lakone. Yo. goncang kancing langit kelap katon lir kincanging ngalis risang mawe gandrung sabarang adulu wukir moyak mayik saking tias palimur Lindri Prihatnala kula wonten pangendikan dawuh aja meneh mung ngasesing lon isih wujud makhluk manungsa nadyan ta bulus jimbun pisan panjenengan ulun ora bakal pangling sapa sejatining kita gonjing langit kelap-kelap katon lir kincanging alis
Kuwi mawujudake wong gandrung nanging jroning lelakon iki gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging alis kuwi negake wananing gara-gara ing kayuwangan kang wis ora bisa pisahake saka pandulu sarta pandengan. Yawit saka tarunge jago kasepuhan sarta jago kanuman. Raja Mala lumawan yudha kelawan si Bilawa. Totoan ora ngamungake karo tengah dhuwur, apit dhuwur. Ora ngamungake 10 dhuwur, 1 juta dhuwur ora ana basa sing panapani. Ya sabab jago kanuman Raja Mala ngadeg mati nanging cemplungake sendang Watari urip. Marambah-rambah sedina nganti ping 3 ping 5. Iki yen ora tumuli dirampungi. Jago kasepuhan ya siji Jagal Bilawa bisa cilik ati sebab kami gilan nyumurupi kahanan sing ora jumbuh marang kodrating dat kang merupi dumadi. Mula kang saka iku ora ana liya kejaba ingkang sinungsih ulun kajaba mung kita. Kita ndak paringi pusaka aran Kyai Bramasta. Borong nganggon kita mas padake. Mung pamundhut ulun lumepasing Kyai Bramasta saka kendenging Dewa. Tibane ner ana pusere ya ana pusering sendang Watari. Piye kedadiane marokake sineksen ngono. Ganjing langit klap-klap katung mergin ceng-ceng mawe gendrung wukir moyak mayik saking saponca ing wukir Kyana Resmitra iwe lemes kuwi. Wah, aku durung mati. Marokake Raja Mala patenono aku. Lalu wektu di kapan yen ora saiki. Iki wakile malaikat panjabut nyawa nuruta menyang aku. Mati dari tanganku kowe.
ngarsa madangi jagat tumuk paneng sakucake muke martabatang sumirat neng soroting surya mega lan gunung-gunung Umrot suarane kaya Prit Panjala. Pusaka Kyai Bramasta ingkang dipun neraken pusere Sendang Watari. Sigra teka kaya mangkono. Sang Dewi Watari ingkang saweg tetapa wonten sak njroning sendang. Kasentak jantunge ingkang goib. Jula anjrit lebur banyu ingkang wonten Sendang Watari. Banyu panguripan berubah dadi banyu pengalapan lan banyu kematian. Rajamala, kowe kathah. Sajabaning pedungan, Kakang Kincaka, sajabaning pedungan. Ya. Nanging perkara iki Rajamala durung kalah. Loh, tandane yen pancen Rajamala mati aning panggung palagan kaya ngono, mati dening tangane si Balawa. Awak dhewe kalah. Nanging iki matine dipaeka, dipolitisir. Mula ngangso iku kowe karo pun Kakang aja kandhek tekan semene. Kowe kudu lampus diri arah kiri. Ora, batalke mergane kabeh syarate batal kabeh. Gagal duwi perjanjian. Oh iki kersa paduka bebarengan proyok si Jakal Balawa racang-racang badange. Hoi! Jagone kalah kari botoe Balawa aja mlayu kowe. Wah, aja bunga-bunga keplok tangan banting sikil. Jagone kalah botoe maju.
Pas. Yo. Wah. Kok kapake aku? Arep kok kapake? Tono aku. Tono aku. Ah! Kok jebulane Balawa ki Werkudara to. Kendi Wrihatmala karo Arjuna. Tandha tica kanggo ki Puntadewa. Pandhawa nyamar kurang 6 dina iki. Susarma bakal wadul aning negara Ngastina. Kawiyak wadimu ki bakal mbaleni saka 0 taun nganti tekan 12 taun maneh Pandhawa.